niat langeneng kalani anak lara pandamun saratin non lera kekonang kasoran pacaring purnameng kekono ing kang kuwung kuwung hanga wengi kang ngewung ing mat yo ganteng lembak-lembak mendung danu kang mangling madyaning sasana padha semilak yayah tambak merangkas saputing banjir bandang abet kaperbawan tejo manter sasada lanang nenggih menika tejaning sang kusuma pengantin kalih ingkang bener beksa warga Wandowo kang sami mangun bebesanan. Ngengwong tejane sinung gondo aroma ngambar ngebeki madaning sasana paharegyan. Hanglur selur lampai ayah tanono pedote. Sapa to sinambating wangi risang panganten. Engkang kawuryan marabu. Merabawa sinung tejo pating gelbiar pating calorot koyondaru asilih papan dumeni kwarnane bagus Adrian Yusuf Wartono SPMSC kalawan pengantin putri Dayu Roro putri Ayu Sabrina Tino tadi dening sang juru pangadi busono panget di sariro sulis janing warni ayah sirno kamanung sanitan probito diwon darat tan mukil munakaryol malam yang podo hamulat satma podo hanglocito batu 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 penganten gagah bagus sih koyong ini yuh, yuh pengantin putri tuh sulis tio ing warni.